Apa bu? Urung bojo. Apa hubungannya? Apa hubungannya besti? Bro, rongong nak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lisani ya lil wada wajib syukra alayna wada'a lillahina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man da'a bi ihsani ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum rasadul anbiya, wonten ing Grobak Kulon Pangkah Tegal. Wabil akhas rasanipun sangyaning para Gus, para Ning, rasanipun Rama Kiai Haji Saifuddin ingkang tansah kula hormati, dzurriyyah saking Mbah Thohir Sanusi ingkang tansah kula muliaken, keluarga besar Ranting Grobak Kulon, Dewan Suriah dan Fitiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu PPNU yang saya banggakan, grup Hadrah Sumtud Duror Al-Musyafa yang saya banggakan, yang saya tresnani, santriwan santriwati saking Mbah Thohir Sanusi ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula muliaken, guru ngaji, guru TPQ, imam masjid, imam mushola se Grobak Kulon, Forkom Pinca Pangkah ingkang tansah kula hormati, pemerintah desa Grobak Kulon ngarsanipun Bapak Kepala Desa Pak Faizin ingkang hadir ingkang tansah kula hormati. Pak Faizin adalah semua perangkat, seluruh perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, jamaah ahli pangaosan, para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken manekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, tahmid sarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, kita harapkan syafaatipun mila itu nyutu mungkin bensang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Ben acara sore niki diberkahi kali jawah jaa rahmatullah. Jaa tekane apa sing teka rahmatullah, rahmate Gusti Allah.
niki men tambah berkah tambah kita buka kalian wausan sholawat. Tak ambil saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haji Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah atawa Mbah Umidah. Kersanipun kita sedaya terutama ibu-ibu tansah kesasaban solehai Mbah Umidah. Allahumma ya Rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Oke, kakinya diangkat, tangannya diangkat sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Monggo-monggo. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya Puting Allah ingsun ngawiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat lan salam atur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ayo dulurku padha ngerti menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Wajib percaya pangeran siji ngecedakno kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikoko kabeh dawuhe Allah.
صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد. Ben ketularan alim Mbah Kiai Thohir Allahumma Abdullah bin Abbas dadane pernah dipegang disentuh oleh Kanjeng dadane Abdullah bin Abbas disentuh langsung tangane Kanjeng Nabi. Ketika tangan menyentuh dadane Abdullah ibnu Abbas, ternyata sejuke tangane Kanjeng Nabi tembus teng punggung. Saking napane sejuk adem tangane Kanjeng. Setelah disentuh dadane Abdullah bin Abbas, disentuh oleh Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mendoakan. Ini penting, ibu-ibu ben duwe putra sing alim, ngerti hukum, nggih. Ora karepe pecicilan, ora karepe pecicilan pedakilan. Wong hari ini bocah-bocah pada atos saka Gusti, atos saka sol, cekelane setan gepeng. Apa sih? HP. Wis dicekeli HP, dicekeli motor. Nggih, bumine sangsaya hureg, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan wareg, sing ngisoran klepek-klepek, sing tua ambekane sesek, napase ambek, mikir anake pada koplo nganti kletek-kletek, anak wadone dikandani pada ndap, pecicilane ora mandeg. Wong jebule senengane diemek. Rampung diemek-emek weteng rasane mbunek. Segam lebu rasane jebul ana jabang bayi saulek-ulek. Mbu sapa sing udak-udak. Astagfirullahal. Mereka adoh saka Gusti. Nggih. Mulane ben dadi bocah sing alim, sing ngerti hukum, ya ora ketang seumur hidup sepisan dilakoni maring putrane. Napa Bu? Awake bocah, dadane bocah dipegang disentuh. Karo ditongane ora mung disentuh uyek-uyek tok. Ora mung diuyek-uyek tok, karo ditongakaken. Dongane kepripun Mas? Dieling-eling. Doanya Kanjeng Nabi ketika menyentuh dadane Abdullah bin Abbas itu beliau mendoakan sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ukshu jaufahu hukman wa ilman. Baleni. Allahumma ukshu jaufahu hukman wa ilman. Setitik. Allahumma ukshu jaufahu hukman wa ilman. Allahumma ukshu jaufahu hukman wa ilman. Ben dadi bocah sing alim ngerti hukum, dadi ora karepe diemek.
menora pecicilane sing dadi pecicilane mandeg nggih. Allahumma Mbah Sanusi atau Mbah Thohir di kholi yang ke-27 ini menandakan santri-santri Mbah Thohir niku lulus. Orang mung lulus berhasil, orang mung berhasil ngilmune barokah. Sebabe tanda-tanda ngilmune barokah bocah soleh solihah 5. Orang percaya takon karo al musyafa supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ibadah supaya ilmune manfaat kanggo murid iku sholat supaya dadi ulul albab. Aja murid iku sholat supaya dadi ulul sifate murid ingkang bagus iku limo
husnudon. Napa Bu? Husnudon walikane suudon. Atine ora tenang, atine ora ayem gara-gara karepe suudon. Suudon ana wong ora tau kerja mangkat metu ngomah tapi paketan kurir paket karena kita iri drengki suudon. Ngomong-ngomong karo tangga, yu paling ngutuyul. Kenapa? Semua terjadi gara-gara karepe iri drengki sehingga timbul suudzon nggih. Berprasangka buruk, lak prasangka baik jenenge husnudzon. Kapindho lakoni perintah saking guru ikhlas manah sami'na wa ta'na. Tanda kurung selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Istri wajib taat suami, iya. Murid wajib taat guru, iya. Santri wajib taat kiai, iya. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Bali ngaji bapak ke perintah ibune, Bu. Kupingmu krungu kae Mas Wirin ngendika apa? Apa sih, Pak? Maring suami kudu taat. Besok wong sing ahli swarga golongane diantaranya nomor diantaranya adalah karo wong lanang sing taat. Siji salat fardhoha, salat khamsaha, salat sing limang satu ya. Nomor dua wasommat syahroha, puasa Ramadane kecekel apik. Ramadan wingi eling-eling bolong pirang tahun bolong pirang dina Bu? 17. Lah wong wadon kan anak tamu tak diundang ya. Sing nomor 3 wa atau azaujaha, taat kepada seorang suami. Kepada siapa? Suami, Pak. Huruf 5 SUAMI, suami. Aja mung seneng diundang suami tapi tanggung jawabnya gede. Diantaranya SUAMI, semua uang adalah milik. Apa kayak gue lah? Iya. Ayu orane wong wadon tergantung karo perawatan. Men glowing pimen carane, skincare pimen carane, scarlet. Dan ternyata istri yang cantik itu adalah tolok ukur eman orane medit orane bojo lanang. Contoh ya. Wong lanang sing eman, lomang, ora medit, ora pelit, diteliti, nopo dirogoh tase sing wadon. Angger sing lanang eman, sing lanang ora medit, paling ora isine tase sing wadon, paling ora lipstik Mirabella. Tapi nek sing lanang medit, pol isine fresh care. Yang mana sih? Loh,
wong wadon ayu sing lanang iman karo sing wat ora etang dirogo tasih sing wadon paling ora MS gelo paling ora ya. Tapi nek sing lanang medit, sing lanang bakhil, sing lanang betitil dirogo tasih sing wadon pol isine bedak FIFA nomor 4 sing kuning kan. Ya berarti ya SUAMI. Apa 5 tok ya lah. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Masulin ngendika apa? Taat kepada seorang suami wa ata'at zaujaha. Taat kepada seorang suami hukumnya wajib. Ibu ya kudu cerdas. Kalau perintah maksiat orang perlu dituruti. Bu, sampean kudu taat karo nyongo. Taat karo nyongo. Terus maksud lo nyongeli wetenge nganah nyolong peleme tanggane. Nah, maka seorang istri, murid atau santri taat kepada guru, pada istri kepada suami wajib taat. Iya, selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Selagine iku anut kang mongko wong wadon taat karo wong lanang, nglegani atine wong lanang, ora kebanyakan nuntut maring wong lanang, asalkan kewajiban dan haknya terpenuhi dengan baik. Wong wadon kaya niku siki nang alam dunya ora skincarean ora apa-apa. Besok wong wadon saka grobok kulon sing mesti manjing swarga, besok ayune ngungkuli 70.000 tikel ayune wida. Lagi nang grobok kulon siki bes ayu-ayu Bu, ya Allah, putih-putih, glowing ora ketang sikile ireng. Ya mending lah ya, seneng oleh nyawang, ya Allah, putih, glowing, cantik. Lagi nang rebuk kulon wis ayu, apa maning besok sampean sing mesti manjing swarga. Bu, ayune pinten? 70.000 kali lipat ngungkuli ayune wida. Kang mangkan nang widadari apa-apa anak. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ketika masuk surga ada salam hangat saking Gusti Allah. Salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Sambutan hangat bagi penduduk swarga. Nang alam dunya apa-apa, nang swarga apa-apa anak. Woh-wohan tukul wit-witan tukul banyu pirang ibune wo maca Quran. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Nang swarga apa-apa anak barang kula matur nang swarga apa-apa anak. Al musyafatakon karo nyong Gus, nyong pantakon apa nang swarga apa-apa anak. Iya. Nang swarga apa-apa anak. Iya. Nyong pantakon karo sampean. Iya. Nang swarga ana wudud apa ora? Udud dulu. Nang swarga nudut apa ora? Anak apa kabeh anak. Mas, nang swarga ya ana wudud. Kretek filter anak kabeh tenang bae. Cuma nang swarga laka geni.
nyumute piye no mampir maring neraka nang surga apa-apa anak tapi nang alam dunya niki bu wong kepengin munggah surga asline nang dunya wis katon dunya niki tempatnya wong rekasa nggih enak-enak sore-sore jalan-jalan maring alun-alun karo golek cimol seblak sampeyan udan-udan mangkat ngaji wengi-wengi kon tahajud enak-enak mancal kemul kon padat malah kon pada sholat tahajud puasa Ramadan wingi enak-enak mangan cendol es dawet awan-awan degan es duren malah kon pada orang mangan rekasa begitu wong sing iman mati Mbah Sanusi wafat, Mbah Thohir kapundhut. Bu, bagi wong sing iman mati bukanlah sesuatu yang menyakitkan, bukan sesuatu yang membingungkan. Mboten. Bagi wong sing iman kados Mbah Thohir, al maut rohatul mukmin. Apa gue? Al maut mati itu adalah rohah. Rohah niku napa? Ngaso. Napa, Bu? Wong sampeyan kerja kesel berkeringat kemudian ngasok seneng apa mboten? Sampeyan rampung ngepel masak ngumbai enang rumah tangga ngepel masak ngumbai apa maning cuci piring cuci gendeng dan sebagainya sampeyan rekasa capek begitu sampeyan selonjor sambaran karo medang karo ngees ngucap alhamdulillah ngaso begitu juga dengan wong sing iman nang alam dunya rekasa enak-enak nonton TV ikatan malah pada waktu nenggo mangkat maghriban karo ngisa enak-enak nonton ikatan cinta malah waktu nenggo wiridan go maca Quran enak-enak mancal kemul jam 2 esuk jam 3 esuk akan subuh malah kulon jenengan sembahyang tahajud lapas maring subuh qobliyah subuh 2 rakaat sebelum subuh niku ganjarane pada bae bumi langit saisine ngungkuli bumi langit saisine ben ngapa dekengane pusat 2 rakaat sebelum sholat qobliyah rakaat pertama setelah Fatihah yang dibaca adalah Alam Nasrah. Rakaat kedua yang dibaca adalah Alam Taro. Nopo? Pertama nopo? Rakaat kedua nopo? Paham? Niku faedahe nopo? Nglakoni 2 rakaat sebelum salat subuh niku ganjarane ngungkuli regane bumi langit saisine barokah 2 rakaat sebelum sholat enak-enak turu enak-enak mancal kemul enak-enak iya nyorong ngomong ora tegel lah iya enak-enak turu mancal kemul anget apa maning waya adem waya hutan ibune prihatin tangi melek mripate mundut banyu wudu jengkang-jengking bledang-bleding salat rekasa enak-enak duite nggo tuku seblak malah nggo sedekah rekasa enak-enak nggo gawe omah malah nggo mangkat gaji rekasa bagi wong sing iman memang hiduplah niku penuh dengan rekasa perjuangan dan perjuangan tapi mengko diwales karo Gusti Allah napa al maut tuhfatul mukmin mati adalah hadiah bagi wong sing iman al maut rohah mati adalah ngaso wong ngaso seneng nembe kesel capek berjuang selonjor samparan ngaso kesel bar ngaso bar kesel ngaso ngucape alhamdulillah dadi nek ana wong mati ngucape mangkat ngaji ngucap bismillah rampung ngaji alhamdulillah mangkat kerja ngucap bismillah rampung kerja mangkat nandur ngucap
rampung tandur alhamdulillah mangkat mengepasar ngucap tanggane mati ya inna lillahi wa inna ilaihi. Nah gini apa ibu maksudnya alhamdulillah niku nggo awake dewek bagi diri kita sendiri sing lampahi mati niku adalah tuhfah hadiah mati adalah rohah ngaso maka mati bagi penjenengan Mbah Thohir adalah rohah ngaso nang alam dunya rekasa wis rekasa nggih nandur Islam teng pundi grobokul kulon maka kita sebagai santri-santrine ngerti matur nuwun maka sangune adalah Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil. Dan kita itu teng pangkam melu Mbah Kiai melu Gusti Allah iya tapi lantaran Mbah Kiai ihdinas siratal dalan sing lempeng dalane sapa siratal ladzina an'amta alaihim yaitu jalannya orang-orang yang telah Allah beri nikmat sapa ya dalane guru-guru kita. Kita ngerti ilmu jare sapa jare Mbah Thohir kita ngerti carane sholat sing nandur sapa Mbah Thohir maka lantaran ilmu ini dari Allah iya lantaran lah kita ngerti Islam nang grobok kulon lantaran diantaranya lantaran Mbah Kiai Thohir Sanusi maka matur nuwun kita dengan cara apa ndongaaken kebagusane ora mung putra wayah tapi dadi santri ya putrane santri ya anake murid ya anak ya murid nggih Bu nggih waladin sholihin yad'ulah mencetak teng grobok kulon bocah sing matur nuwun sing ngerti terima kasih waladin sholihin yad'ulah anak-anak sing saleh salihah sing mendoakan wong tua mendoakan para guru tandane lare-lare teng grobok kulon lare-lare sing ngerti matur sing ngerti terima Allahumma dongaaken kebagu kita niku mboten zamani guru-gurune Mbah Thohir kita mungkari ngerti Islam saking Mbah Thohir orang zamane rekasa munggah gunung tumurun gunung mulane anak acara ziarah kubur Mas Ulin nggih mien nyong nate Mas krungu bahwa Kanjeng Nabi pernah melarang ziarah kubur iya kuntu nahaitukum an ziaratil kubur dulu saya melarang kalian ziarah kubur kenapa waktu semono iman esi tipis Islame urung kuat masih fase-fase jahiliyah rata-rata wong pada mangkat maring kuburan waktu semono mulane Nabi melarang sementara mergane bukane wong pada maring kuburan pada mendoakan malah pada njaluk rong nomor telung nomor patang nomor kemusyrikan di mana-mana wis kabukten rikala zaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali ajarane wali songo warna-warna zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan sholawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilalekno istighosah lan wiridan diterusno manakiban lan yasinan diamalno donga kunut subuh aja ditinggalno gole ngaji kitab kuning temenana ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya sunan biyayine bagus putih ganteng bangir cilik blangkonan gondrong setitik
Mbah Sunan Kali niku lho kan jaga kali Serayu sih miki sampe ngendi lah ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan pitotore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalna Allahumma. Mbah Sunan Kali kita orang zaman Mbah wali-wali niku kita mungkari kepenake ngaji kari ngaji nggih kari mangkat ana waktu mangkat gelem mangkat mung modele gelem tok ora modal sing pirang-pirang mboten kaya Mbah wali-wali kita dulu banda dunia darah keringat dan semuanya kita hari ini modelnya asal gelem nopo mulane hadroh kita mengajarkan pokok-pokok kijing-kijing pokok-pokok kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing pokok-pokok kijing ayo lah mau niku pokok-pokok kijing-kijing maknane pokok-pokok kijing-kijing pokok-pokok kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing pokok-pokok kijing pokok-pokok kijing-kijing pokok-pokok kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing ayu manjing sing gede pung-pung gelem pung-pung gelem pung-pung gelem mumpung pung-pung gelem angger disambung apik pokok-pokok kijing-kijing ngepung-ngepung gelem pokok-pokok kijing-kijing ngepung-pung gelem nek wis kapok kayu manjing mumpung gelem maksudnya apa iya nek wis kapok kayu manjing mumpung gelem ya mumpung gelem mulane pung modalnya asal gelem hari ini lo ya beda kalau zaman Mbah Thohir sing nandur Islam datang babat alas datang bangun musola langgar waktu semono bangun langgar krin gawane kang pringan apa modal dewek babat dewek belum mangke ontan caci makian dan sebagainya kayak Nabi Nuh bangun kapal nanti kapal diisingi dikotori apa ya kita hari ini mau modalnya mumpung mau asal gelem bu Mbah Thohir dulu rekasannya kayak apa banda metu darah keringat metu mung kepengen ngislamakaken gerobak kulon kan ngaten nggih kita hari ini modalnya mung siji mumpung gelem asal gelem mangkat gelem nopo gelem ngalahaken film Ikatan Cinta mangkat pengat gelem ngalahaken turu mangkat sholat nggih ibu semangat sholawatan ibu nggih Haro al Mustafa suarane masya Allah mumpung gelem ya ya Allah nggih mumpung gelem asal gelem zaman Mbah Thohir betapa pedihnya betapa rekasane lho apalagi zaman rin-rin babat ketemu karo jin setan munggah gunung tumbal tanah Jawa dilakoni kita mboten membayangkan betapa perjuangannya Mbah Sunan Muria Raden Umar Said munggah mudun Gunung Muria Mbah Maulana Ishak munggah mudun Gunung Gresik Mbah Jumadil Kubro munggah mudun Gunung Geger Penyu Mbah Abdus Salam munggah mudun Gunung Banyu Biru Mbah Kiai Slamet munggah mudun Gunung Slamet nggih betapa perjuangan rekasa dilakoni Dato Kahfi munggah mudun Gunung Sembung pripun Mbah Uli Nuha munggah mudun Bumi Jawa Cilacap kan ngelewati kayak Bumi Ayu bareng munggah mudun apa saking nopo seneng karo Kanjeng luar bi mumpung ibu senang sholawatan ada faktor pendukungnya nopo hadroen nang kuping kepenak iramanya enak coba
sikis coba kalau hadroh sholawatan nadane lempeng. Bapak Ibu masyarakat Rebo Kulon, mari kita sholawatan bareng-barengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaih. Ya Rafi Asyar, ini wadaroji. Sarang-sarang mangga aad fatayaji, rotal alami, ya hilal judi wal karomi. Ibu ini ngerasa nih wong gendeng. Nggih. Tapi ketika pakai nada irama yang indah, kata swantane Habib Syekh, swantane Bibidin, suarane meliuk-liuk kepenak nangkup. Nah, dadi tambah seneng maca sholat, nadane bayati. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamma saril markaban nasani sarwe tam'i majafani akhadu qalbi majinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana. Ibu ini kan orang ngerti arti ini tapi menikmati. Senajan orang ngerti arti ngono sih. Pangkah bersolawat Habib Syekh Habibidin Az-Zahir dilakoni luar biasa. Khairul lambari dung. Bocah takon artinya apa Bu? Mbeh. Orang ngerti tapi wong seneng karo ya mending lah daripada waktu malam gue pada nyolong pitik, ya mending mangkat sholawatan. Bapak-bapak mangkat sholat patan najan orang ngerti artine apa, ya mending lah waktu semono wengi kuwe dadi ora maksiat daripada wengi kuwe nglinteri randa anyaran. Mending mangkat sholat paling ora hari ini akhir ini barokah mangkat sholawatan mangkat majelisan mudeng ora mudeng mengkok. Yang penting diniati yang pertama adalah tarkul maksiat, orang lakoni maksiat di malam itu di hari itu. Allahumma dadi mati mugi-mugi mati nikulun jenengan dalam keadaan sae, mugi-mugi husnul khatimah. Allahumma sarang-sarang ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani daraji hadbatayyaji radal Allah Allah ghailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah ya Rabbi asyani wal karami sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote ya Rasulullah salamun alaihi Allah ya Rabbi asyani wa karami sebab
Rasulullah salamun alaihi Allah Allah ya Rafi'al syani wal jamali al-fatayati Pangeran ya Rasulullah salamun alaihi Allah ya Rafi'al syani wal darajati Allah ya umayyal judi wal karami lamun palasra dan Allah swarga manggone utuh mayite muga ules ya Rasulullah salamun alaihi Allah ya Rafi'al syani wal darajati Kuntu nahitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur mergane imane si tipis, Islame urung gede. Begitu sahabat bertambah kathah, sing ngaji kathah, imane kuat, Islame gede. Jeng Nabi nambahi dawuh napa? Fazuruha, ziarahlah kalian. Ben ngapa? Siji dadi menungsa ketika ziarah kubur ngerti ana tumpukan gundukan lemah. Iya ya, ngapa nyong sombong, ngapa nyong kaya kiye ngangsa-ngangsa menganti menghalalkan segala cara, tak tumpak tak tumpuk tumpuk kaya ngapa tak tinggal nang alam dunia. Anane ummah terakhir adalah cang jero ngalam kub nggih dadi menungsa aja angga suk nikmati temumpang punda gawanyang kubur niku ben kula jenengan ora som ora gumedhe ora dumeh nggih satu iya ya siki nyong ziarah muga-muga besok ana sing ziarah aku iya ya siki aku ngadusi mayit besok bakal diadusi ora dus dewek ya apa digawa cucian motor ya mboten ya apa dume sugi gawa cucian motor main glowing ora disempot salju ya mboten iya ya tanggaku sing ngadusi ya mulane ora kena sombong maring tangga ora kena nyanyi maring tangga apa neken nembriang sing pertama tilik tanggane nang Purbalingga ya ora tanggane sing nang Cilacap dulu Cilacap ya ora tangga teparo nang jejer omah iya ya lain nggih nggih mulane mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarohu mulyakna tangga tepa rono ki tanda wong sing iman karo Gusti nggih iya ya sing ngadusi tanggane iya ya sing gotong mikul ya tanggane iya ya sing geduk luang lahat kaya tanggane iya ya dan iya ya barokah melu pemakaman ora melu dikubur melu ngubur barokah ziarah kubur lah niku nomor 2 ben kula jenengan ngerti sejarah
Bagaimana kita kersa mendoakan wong eling bebabar blas. Wong gelem ndongana kan karena eling. Iya ya, hai bapakku mien yang digolet na rezeki, nggo nyekolana aku, nggo mondokna aku, mangan dina-dina. Iya ya, nyong tak ndonga nggo bapak, ndonga nggo ibu. Kenapa? Karena nomor satu kelingan. Lah pimen kita arep ndonga wong kelingan bebabar blas. Mulane ana acara khol ki ben kelingan, ben eling. Kita ngerti ilmu kang sapa, kita urip gede lantaran sapa. Nggih Bu nggih. Kita sombong karena kita lupa. Kita orang gelem donga ya karena kita lupa. Kalau tidak lupa kita ingat, iya ngerti kebaikannya. Iya ya, aku diulang Mbah Thohir, aku diulang Mbah Saifuddin, Mbah Saifuddin saking Mbah Fuad, sedoyo saking guru-guru beliau, saking Gus Abbas dan seluruhnya saking Buntet. Nggih, kelingan. Laulamu Rabbi lama arafna Rabbi, laulal ulama lama arafnal Ambia. Kalau tidak ada guru-guru kita Mbah Saifuddin atau Mbah Thohir lama arafna Robbi, mungkin hari ini kita nyembah kayu watu, urung kenal Gusti. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama lama arafnal Ambia, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng. Mas belakang Al Musyafa muji Kanjeng Nabi lantaran siapa? Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sahibu Simtuduror. Ibu-ibu sing diwaca Maulid Al Barzanji, sing aran sapa Bu? Syekh Ja'far Al Bar. Mulane kita bedarane Maulid Al Bar, cara wong Jawa perjanjen. Sing nomor telu, bapak-bapak senenge diba, sing aran diba sapa? Kiai ne sapa? Mbah Imam Wajihuddin Abdurrahman Adib Bai, guru-guru kita. Bahkan kita nang pangkah Bu, ngerti bisa maca Quran, ana sing marahi Mbak Kiai. Loh, sing maringi titik-titik sapa? Titik loro dhuwur, titik siji ngisor, titik loro ngisor, titik telu dhuwur. Sing maringi sapa? Abu Atno. Sing maringi harokat sekalipun Abu Aswad Adu Ali. Maringi titik siji, titik loro, sing maringi sapa? Wonten guru-guru kita Mbah Nasr Al-Asim kalian Yahya bin Ya'mar ingkang maringi titik guru-guru kita, ulama-ulama kita. Maka kita bisa ngerti hari ini carane sholat gerhana, carane sholat jenazah. Coba kalau masyarakat pangkah ora diulang Mbah Kiai perkara sholat jenazah, kelakon nang pangkah ana sembahyang jenazah anggo ruku karo sujud. Kenapa orang diulang karo para kiai? Termasuk menjadi kalimat wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa disertai ilmu ibadah sia. Contoh, sampeyan maca tahlil, kirim doa, ana thumma ila khususon ila ruhi, khususon ila arwahi. Onten Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha, Allahumma firlahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Wonten Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Karena kita nang grobok kulon fokus maring buku Yasin, buku tahlil kan fokus. Ayo tahlilan, ayo. Khususon ila ruhi ulin nuha. Apa Bu? Urung bojo. Apa hubungannya? Apa hubungannya Besti? Ruhi karo bojo apa hubungane? Bro, rongokna. Khususon ila ruhi ulin nuha. Sampean ngirim gula. Tak kirimilah Mas Ulin Fatihah ben tambah sabare
ben tambah ngilmune, ben tambah istiqomahe. Kan ngaten nggih, ben tambah baguse jaban jero nek takrimi Fatihah khususon ila ruhi ulin nuha al-Fatihah. Orangnya masih hidup iya, tapi ketika sampean ngirimi ruh saya berarti napa? Sasaran tembaknya adalah ruh saya, sedangkan saya anjep grobok kulon duwe ruh gawa ruh. Nek kula mantuki grobok kulon tanpa ruh jenenge batang. Jenenge apa? Batang apa? Yang gandreng-gandreng wong batang. Daging menungsa isi larang dagingnya kebo. Ya, daging kebo sekilo pira, Bu? Daging sapi. 130. Daging wong pira? Ora payu batang. Nih kemudian orang kena sombong. Lah kita gak dihormati karena ada nyawanya. Letak, mati, jadi batang. Lagi sing anaknya be mau suwe-suwe nunggoni, sing bojone be mau suwe-suwe nunggoni akeh sing pada ngantri genteni. Dek, habiskan air matamu. Terus langkau menangis. Habiskan air matamu. Jangan takut. Sebentar lagi kau akan jatuh ke pelukanku. Lah, bisa kasih ngantri. Coba Bu. Kalau dagingnya sapi, peana regane daging sapi, daging menungsa geletak. Pangaregane sing mariana regane adalah siji ana nyawane, dua duwe ngamal soleh. Mulane menungsa pada akhirnya bakal napa? Dadi asfala safilin, aspal serendah-rendahnya tempat, kecuali illalladzina amanu wa amilus sholihat. Nggih. Kecuali wong sing ngamal soleh diunggahna derajate karo Gusti. Uripe disubya-subya, matine dikholi. Uripe dimulia-mulia, pejahe dieling-eling, didongak-dongakaken illalladzina amanu wa amilus sholihati falahum ajrun ghairum. Nggih, kejaba wong sing iman nglakoni ngamal soleh. Pramila niki kita belajar saking Mbah Thohir, piyayine sampun kapundhut tapi melengajari kulon jenengan luar biasa. Piyayine sampun tidak ada jasadnya tapi bisa kae bakul-bakul payu gara-gara barokah Mbah Thohir. Sing duwe panggung rezekine ngalir gara-gara Mbah Thohir. Sing senek ana apa berkahi sing nang alam dunya luar biasa. Sampun sedo, sampun kapundhut bae esim berkahe sing urip nang alam dunya. Jenengan bisa ngerti ngilmu nggih gara-gara acara khole Mbah Thohir luar biasa. 1. Summa khususon ila ruhi ulinuha, ketika jenengan donga datang gula saya mangkat tengriki anjong nang kene gara-gara saya punya ruh. Tapi kalau masih hidup ya bagusnya sing komplit. Khususon ila ruhi wa jasadi wal akli wa nafsi, dikirimi Fatihah. Tapi kalau khususon ila arwahi adalah kalimat jamak. Jadi sebutkan saja khususon ila arwahi sapa. Nggih. Kalau satu orang ya ruhi tidak masalah. Yang sudah meninggal apa pakai jasad? Tidak perlu pakai jasad. Kenapa? Jasadnya mun remuk. Jadi khususon ila ruhi Mbah Thohir. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nggih. Tapi kalau summa ila arwahi, khususon ila arwahi itu adalah kalimat jamak. Sebutkan saja sapa. Nggih. Nomor 2, Allahumma fir lahu, Allahumma fir laha, Allahumma fir lahuma, Allahumma fir lahum. Niku sing boten ngertos fokus maring bacaan nih Bu, biasane diwaca kabeh. Kenapa? Fokus tulisan. Allahumma fir lahu huma. Diwaca kabeh. Kenapa? Fokus tulisan. Bedane nopo? Yang kita doakan rohnya atau mayitnya atau orangnya itu adalah laki-laki satu, Allahumma fir lahu warhamhu
wa'afihi wa'fu anhu. Satu perempuan, Allahumma firlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Dua laki-laki perempuan atau laki-laki perempuan, Allahumma firlahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Lebih dari dua, lu papat 5 6 sewu 2000 3000 arwah niku, Allahumma firlahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Jadi aja nanti kita baca fokus tulisannya malah dibaca kabeh, malah nasing dibaca karo garis miringnya Pak. Allahumma firlahu garis miring ha garis miring hum garis miring huma. Kenapa? Fokus maring tulisane. Niku bila niku berarti termasuk golongannya napa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal ibadah sia-sia. Nggih, donga ya dielmoni. Mulane waladin solihin, anak ora anak tok sing soleh, sing ngerti ilmu. Orang mau anak-anak tok, mereka nendonga ya kudu anak ilmu. Ya ta'ulah sing pada purun donga landasannya adalah dua landasan adalah berail. Allahumma. Terus wonten malih. Summa ila jami'il ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal biasanya nang buku Yasin anak tambane al ahya'i minhum wal amwat. Bu, ndak perlu dan ndak boleh pakai al ahya. Kenapa? Konteksnya adalah untuk penduduk kubur. Coba diterjemahkan. Humma ila jami'il ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Lalu kemudian kepada para penduduk kubur, muslim muslimat, mukmin mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, penduduk kubur yang masih hidup dan yang sudah wafat. Coba perhatikan kata-katanya. Kepada para penduduk kubur yang masih hidup dan yang sudah wafat. Penduduk kubur yang masih hidup, nggih, kan dadi rancu ya. Rancu. Mulane kalau doanya umum, misalnya Bilal sholat Jumat, adzan kepindokan arep khutbah, adzan kepindokan sedurunge adzan kan do ngerino Allahumma gfir, baru boleh al ahya'i minhum wal. Kenapa doanya itu umum? Tapi kalau di sini kan doanya khusus untuk para ahli kubur, maka tidak boleh pakai al ahya'i minhum wal. Ya jadi orang nyambung kepada para penduduk ahli kubur yang masih hidup ya dan yang sudah wafat. Jenenge ahli kubur ya sampun wafat, kecuali doanya umum, Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat nembe al ahya'i minhum wal. Nggih napa nggih? Maka kulon jenengan mendoakan pun wajib di ilmu ni. Jangan termasuk golongan yang napa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ketone ngamal dan ngamal tapi tanpa dilandasi dengan ilmu, maka hasilnya a'maluhu mardudatun la tuqbal, ibadah sia. Ya kayak bocah-bocah semangat sholat, dek sholat wis obo wis. Sholat apa? Subuh pirang rakaat 5. Teneng 5 karo nggo ngesuk. Ora ya. Ampun. Lah sholat wae bener tapi kudu nganggo ilmu. Sholat mawon kudu nganggo ilmu. Rawatib ya rawatib, ana qobliyah ba'diyah, tapi di ilmu ning kok saking mempenge sembahyang qobliyah ba'diyah ana ba'diyah asar. Ba'diyah subuh. Mempeng ya mempeng tapi di ilmuni. Setelah asar tidak ada sholat apapun kecuali darurat nopo sembahyang jenazah. Nggih, jenazah pun sembahyang jenazah diilmuni tanpa ruku tanpa sujud. Milo kabeh kudu diilmuni. Barokah ngaji sunah mutlak Kanjeng Nabi adalah mulang dan diulang. Nggih, semugi-mugi masyarakat Grobok Kulon pangkah sing alim, soleh, rezekine kada berkah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, murafaqah fil jannah, saged dipun paringi kali Allah sowan Mekah lan Madinah. Allahumma benjang pecah insyaallah paringana husnul khatimah. Allahumma
Kita berdoa ndongerin mangke lanjut sholawatan kalal musyafa kepareng mimpin donga ngarsanipun Romo Kiai Saifuddin. Mboten Mbah Yai kula ngalap kula tabarukan Mbah Yai. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo Bu diperintah wong tua nurut sing ora muni amin muga-muga lanange bojo maning. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidi sadat qutbil bidayati wa nihayat khalifatullah bi khazil samawat wa ala alihi wa sahbihi madamati sadatil qadat sholatan taftahuna bil khairati wa sa'adat fid dari dunya wa daril ma'ad wa barik lana biya fi umrina wa rizqina wa auladina wa la ikhwanina minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat aina makanu min jihadil bilad wa tunjina wa jamil ahwali wal afat wa min syarri hazat mahatur rahmanir rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa akhirina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Tur nuwun ngarsanipun Romo Kiai Haji Saifuddin Jati rokeh Mbah nggih ingkang tansah kula muliakan kula hormati Bapak kula pangapunten nggih Bu nggih mugi-mugi beja bahagia selamat dunia akhirat. Bapak kula pangapunten keluarga besar Mbah Thohir Sanusi sedaya zuriyaipun keluarga besaripun santrinipun ingkang tansah kula hormati Bapak kula pangapunten al musyafa matur sanget Allahul muwaffiqillah wa mitariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa lana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina ila yawmil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin siruna bina wa alana wa awladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina ila yawmil akhirah.